sambil murung tontekke. Wulah wis jan ora kalap iku. Kowe iki aja gak kowe nek nek dikokohi sisan apa piye? Wong entuk e rasane. Segone sisan. Engko. Engko engko tak kok iku tak cukup dhewe. Jare rene iki awake dhewe golek pangan dadi yo. Lah iya bot-bote golek angsil. Lah iya aku gumun karo tukang gebet wis jan wis dibayari balange jek malah taning-taning. Tama sing lanang cukup sego lanjut taun punta aji iku aja ngamarto senanggap campur sari ragate ora ngoyo ngono ragate ora ngoyo ibarat kanca-kanca campur sari ora ngoyo ora nganti pitik loro. Oh masa ora nganti pitik loro? Lho gese rong trek. Lah iya lho Dek. Lah iya, sing penting pas seduluran ya Mas. Iya, cocok pas. Harga bisa menyesuaikan. Menyesuaikan. Iya. Ning ya kuwi maran pesen aja taning-taning. Gumun aku, Mangga. Taning, wah leru. Rogone ateng. Orang suling kumandang swarane nyangkeng ember ngiwon nengen nunggo jajar gorong bokangen ngono ya ngono ora aku ya gumun tamlipan pun Bapak Harjono Sarimbit. Lah ya. Kaya dene gabah dinteri. Ya tobat. Ora kena ditung ya to. Nika bari agung saking yang pundi Bu? Kowe lali Pak, Bu. Rombongan pengajian saking pundi menika? Wah. Saking Boyolali? Weh, kilo dulur Boyolali, rene-rene. Saking. Nggih, saking Boyolali. Saking agung-agung nggih. Tepangaken. Menawi ngeten niki tumbasan pinten nonton rika? Tuh mriko pinten, Bu? Jamaah. jamaah. Oh, saking menika saking Magelang. Oh, kilo Magelang. Ngerti ra Magelang artinya apa? Magelang ki kota. Dimek-mek pegel ilang. Oh iya, Magelang ki dimek-mek pegel ilang Pak Haji Muhammad. Menawi saking Boyolali Kang Budi Pak Dar. Oh, nggih, Kang. Halo, Boyolali. Wah, Boyolali. Ya. Waduh. Kalau Boyolali nggih. Ya, putih-putih iki mesti sering mandi susu ya. Iya, mandi susu di sana. Iya. Kok terkenal susune kok. Lah iya. Kalau Boyolali niku tersenyum nggih, Bu nggih. Kalau Klaten menika bersinar, Bu. Matur sembahan. Sukoharjo makmur gitu. Nggih. Solo berseri. Ya. Mas, yeah. Aku dapat. Dapat berapa? 50. Dari Mbah Bayan. Nyelawe de. Tenang wae, kok dibagi wong loro ya? Oh iya, ora apa-apa. Mburi ora usah. Aja dudui mburi. Kae wis do taning-taning mburi. Mburi iki kae iki jane jenenge aja sahitna. Lha apa? Campur sari goni. Nek ana sego muni. Oh iya, cocok. Lah ya ana sasane sing demung kae sing apa? Nyaron kae. Dadi cukup sego sambel bawang wis gayeng. Gayeng. Ayo layakno atenge ndelikke ndok. Ayo. Ki tak simen ya. Matur nuwun Mbah Bayan Pak Daryono, mugi-mugi berkah paringanipun. Awet durga yuswa, panjang umur. Nggih, rejeki ingkang saya kathah saya lancar. Amin. Kalau boke ngendi? Gun kotak amal. Amale sapa? Amal. Lah ya kendi ta? Tak kira amalku. Nggih. Menika Boyolali ki tersenyum lho. Boyolali tersenyum. Nggih ta, Bu? Klaten bersinar. Klaten. Nek Magelang nika? Gemilang, Gemilang. Magelang Gemilang, Solo Berseri, Gunung Kidul Hanjayani, Jakarta banjir Bu. Kuwi ora moto, kok Jakarta kok banjir. Lanjut Mangga, berangkat. Nanti, ke Pati. Ya Mangga.
Solo pancen rame, heyo iyong, heyo iyong. Ora sayo, disayo ke, yo. Ora mangke katuran pinarak Pak Bu saking Boyolali ugi Magelang. Pinarak dateng awen menika ngene Mas Bodong MC-nipun. Kolomben kula wonten ing Temanggung, Pak. Wonten ing Parakan, ngertos Parakan. Sampun nate dateng Parakan? Parakan kuwi Kota Temanggung. Oh, injih. Saiki hijrah nang Gunung Kidul sak menika. Oh, penjeran ning kono kok wis ning kono kok terus pindah ning Gunung Kidul mangke ning kono ngopo? Mergane jane ya penak ning kono juragan Mas. Gure kliwon ning pasar. Juragan Mas ning pasar. Ning pasar. Ku ngger jam 10 kuwi tutup pindah ning terminal. Kok juragan Mas kok pindah-pindah? Ya wis tutup jam 10 kon pasar kuwi tutup. Oh, tutup. Wis do mulih kabeh to. Kok Mas kok ning terminal? Pindah ning terminal. Lah iya. Lah kepiye to gaweane? Mas paring-paring Mas. Ngemis iki yo. Lah iya, Mas paring. Ora oleh kok. Lho, monggo lanjut. Lho bubayan wah jan. Bu paring dawuh meleh, Bu. Oh, niki putrane iya. Padar. Mas selak ijo, Mas selak ijo. Yo. Aja ngurus sing tanding-tanding ae, Bu. Yo. Mangga. Soro suling kumandang swarane yang gegeger ngiwonengen lungguh jejer nggo tangga kangen ngono ya ngono pamudi se ora ngenteni dikawe bece ora nitani ono eya ono maga hama bile gedok apa bile tape jangan sok ngesok jangan mepet mepet Jangan lupa